tekaku rene iki arep nagih janjimu. Janji apa? Loh, kok malah tekon? Kowe lali to, Dik? Dina dhisik awakmu arep nukokne aku sepeda motor. Yen aku wis sunat, bakal tok tukokne sepeda motor. Yo sing sabar ae, Le. Wedhuse wis didol, tuku HP nang paling ning bengkel. Yo sik entan ono. Nek kumpulku piye mbok carane? Ngene, Pak Dik. Wong janji kuwi ya janji. Paribasane utang kudu disaur. Dadi iso lan ora isone aku kudu tukokno sepeda motor. Yo, Nggar. Aku wis nemu idene. Piye ampre iso nukone sepeda awakmu? Tapi ana syarate. Kowe nunggu ning kene. Tunggunan apa sing ning ngarepmu kuwi aja sampe mati. Iya, Pak Dik. Aku manut caramu. Yo tak ewangi piye idemu bakal tak ewangi tak tunggu ning kene. Sik, tunggunan kene. Tak jikokne alate. Terus sing oke. Terus Pak De. Wah, engko mesti iso tuku sepeda motor tenan iki. Wah, iso tuku sepeda motor tenan. Iki usume kok usum babi ngepet apa iya? Iya, krungu-krungu kaya iya Mas aku. Tanggaku demben kono kae. Duite ilang 50.000 nyadi buh. Eketane ping lho ora kok sitok lho. Jale ayo patroli. Yo. Meresahkan warga. Loh, lah kok mati? Jangan. Iya, golek duit oleh cleto.
Nasib.